Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan Rahayu. Pagi ini saya berada di Desa Langlang 3. Berkunjung Langlang 4 Mas ini. Oh, niki Langlang 4 apa? Lek 3 di SMP niku. Nggih, prapatan niku. Oh, sing ajeng iku lho parane niku. Oh, niku 3, niki 4. Tertarik dengan kandang di pinggir jalan nih hampir setahun saya baru bisa mampir sekarang. Kandangnya Pak Sinten, Pak? Pak Sugiri. Pak Sugiri ya. Ini punya sapi pinten, Pak, sapinya? 3 nih. Ada 3 ya sapinya. Nah ini Pak, anak ini kok lucu, Pak. Umur berapa ini, Pak, anaknya ini? Kali bulan ini. Oh, baru ya, Pak, ya? Oh, baru 2 bulan. Nah, 2 bulan. Pak, lah ini kan kandangnya luas, Pak. Tadinya banyak, Pak. Nggih singen kata Mas, dicoli tambah sepeda putune. Oh, singen pinten, Pak? Singen ya 8 nih. Oh. Nah, Pak, niki sapi bisa dibuat kerja apa enggak, Pak? Saged kerja. Aslinya bisa kerja. Iya, berjul. Oh, yang mana yang bisa kerja, Pak? Sing putih. Nggih, putih. Oh, lek sing niki mboten nggih. Nggih, mboten. Oh. Niku kados wonten simentale apa ngoten niku? Gondol sing. Nggih. Oh. Nggih, lek enten nek niki. Lek sing putih niku lak saged damel cikar niku apa nggih? Nggih, cikaran. Lah nggih. Waduh, Pak kok saged lemu ngenten iki ana apa Pak resepe Pak Giri? Lho, Pak. Wis kok mau lulus. Lho. Pak, kok mboten enten lalere Pak mriki, Pak? Kok mboten enten lalere ngoten niku? Diobati. Oh, jenengan obati ya? Nggih. Oh. Napa Pak nami obate? Kok nggih yo kula lha nika kompresane. Oh, dikompresi ngoten. Nggih, nika kompresane. Oh, akhirnya sapine tenang, Pak. Nggih, mboten enten lalere. Akhirnya tenang, mangane enak. Loh, Pak Giri, jenengan nek mulai belajar ngingu sapi niku mulai tahun pinten, Pak? Waduh, mulai alit. Mulai alit kan mulai dereng sunat melok bapak niku. Oh. Dijak ngarit. Oh. Singen sapi nopo Pak lek gadane Bapak? Nggih, sapi putih-putih ngoten niku. Oh, Jawa ngoten niku Pak kadang Jawa. dia nyebut. Oh. Preksian. Nah, Pak lek sapi blater niku sing ya napa? Sing blater niku sing abang. Sikile putih niku. Sikile putih tugel niku, Mas. Oh, sapi asli lek niku. Nggih, sungune sing ngoten niku. Nggih. Pandaan kata. Niku kereng apa sapi? Waduh lek nggih anu Mas, nggih enten sing kereng, nggih enten kutu. Oh, wonten. Oleh gadane Saikul niku nggih abang-abang Pak Usman barang niku. Nggih. Niku blater cilik Mas. Blater cilik. Pak blater niku wonten sing ageng. Wonten ta pados kula singen ageng-ageng pados pandaan mriku pasar pandaan. Blaterane. Nggih. Oh. Nek gadahe tian-tian termasuk blater alit nggih. Nggih, blater cilik. Ora sing asli ku gede Mas. Mau sikil-sikile gede. Sikil-sikilane nggih, gede ngoten. Tapi pun ewet Pak nggih. Ngoten niku. Lek sing enak kuatah Pak nggih. Kuatah singen. Singen kuatah sapi kotenan niku. Lho Pak, lah jenengan kok enggak ada pecut barang niku damel napa? Nggih damel brojol anu. Singen. Nggih. Oh. Alate putih, Pak. Oh. Ternyata Pak Sugiri itu juga pesingkal loh. Ini loh alatnya. Ini pasangannya loh. Ini buntutannya lengkap. Ini kayu nopo Pak Giri? Kayu sono, kayu toro. Toro gong nopo toro Toro cilik nih Mas. Oh, toro cilik sing anu niku. Nggih, lek toro gong metel. Metel nggih. Pak, tapi toro cilik kok saged dawa ngenten niku lak. Nggih, saged nggih. Ewet apa nggih? Nggih. Kan toro cilik biasa itu lak menggok-menggok ngoten nah. Mriko Mas nggih kebonan kopi biasa kenceng-kenceng nggih. Pak anu Pak Nasir. Oh, soalnya damel tegaan
dhuwure kopi Nggih. ngoten nah. Saged kenceng. Dadi dempet-dempetan malih kenceng. Nggih. Oh. Loh, Pak lan jenengan iki mulai nyingkal niku singen umur pinten, Pak? Mulai Nyingkal niku mulai nyingkal niku tasih dereng rabi singen Mas. dereng rabi. niku. Umur 17 gak salah. Bayaran pinten, Pak, singen niku nyingkal? Bilangan rong saretes kurang lho Mas. 8 cile. 8 ci nggih. 8 repes napa nggih 8 repes. 8 repes niku umpama dhuwit sakniki niku pinten, Pak? Nggih. Pomo dhuwit sakniki nggih anu. 100.000? Nggih. Samontenan nggih. Nggih 120-an. 120.000. Nggih sakniki wong brojol niku anu 150. 150 Nggih. nggih. Ukurane nggih niki. Nggih mboten kathah nggih mundhake nggih. Mboten kathah. Sakmono taun mek mundak selawe. Lho singen sakniki pun atusan Mas. Sakniki Singen 100. ripisan. Nggih, lek singen repes nggih. Nggih, Lagi sakniki pun atusan pun ewon. lek pirang ci wau 8 repes. 8 repes singen. 8 repes niku lek dikrusno sakniki niku 120. Nggih. Lah iki sakniki pun atusan. Nggih, nggih. Loh, Pak, lah wilayahe sampean biyen nyingkalin niku nyingkal saben napa tegilan? Nggih, kadang lek usum saben nggih saben Mas. Oh, lek Usum- ngalangi sabine ndek pundi, Pak? Mriko ndek sak derenge anu sak mantune bali desa mriko. Oh, lah singen lek nyingkal niku ndek pundi mawon selain ndek Langlang? Waduh, mantun ndek daerah mriki, daerah Nganglang mriki nggih. Nggih. Wedol ten Ketangi, Bawang. Oh, sapa sampe mriko? Nggih. Ditonton? Nggih. Lho, Pak, lah lek sakniki Ketangi, Bawang lak tebe, Pak. Beda. Lah budal jam pinten singen? Pokoke mantun sola-sola niku. Wow, mantun sola-sola niku brek to ya. Terus nyampe Bawang jam pinten, Pak? Wonten mriko jam 7-an, Pak. Bunan. Oh, langsung ngaso Ngaso oh, di pakan-pakani sapine. baru tegurno wis. Paling tebe berarti singen Nggih, teng Bawang niku. Bawang. Oh. Terus lek cedek-cedekan iki anu Pak nggih. Enak kan ya. Enak lho. Budal yang Nggih. menten ngoten Nggih. santai gitu. Nggih. Lho Pak singen Ndek Nganglang niku tiang nglakokaken sapi niku kathah Pak. Wadah lah. Lebih wong 30 Pak. Lebih. Lebih 30 orang. Nggih. Kapa wis budal niku Waris ngoten. Waris. Nyambute gawe sapi tok. Sawah ombo Mas. Singen nggih. Nggih. Dereng dipangan. Saniki rumah. pun perumahan kabeh. Lah. Mboten nonton sawah. Pak lah singen nek Brojon Tegil niku tanduran apa Pak? Tegil Nganglang singen saderenge tebu. Nggih, pokong, jagung. Oh, pokong, jagung, palu barang ngoten. Nggih. Tebu niku mlebet daerah mriki tahun pinten ya, Pak? Gantos tebu niku. Gantos tebu niku tahun 80-an nek Mas. Oh, 80-an Nggih. baru tebu. Loh, Pak niki nderek sampean pun pinten tahun Pak niki? Sing niki. Oh niki sik nembe Mas. Enten nek setahun. Mana ping pinten? Wis setunggal iki. Nembe. Oh, lah lek sing nika, presian nika. Kerjaan niku tasik nembe niku tambahan. Dereng Dereng mana? enten setahun. Dereng mana? Dereng. Oh, sing nika. Niku nggih dereng mana. Tasik Oh. doloan. Pak lek ningali sapi manak ping pinten niku terus dugi gelange ndek sungu. Nggih, geretan. Lah lek mboten enten sungune. Mboten bisa keneri. Kan lek Lah kan ngoten niki gondol lho. nggih. Mboten saged ah. Lah nggih. Lek sing wonten sungune ya ditingali Nggih, enten geretane. geretani. Lho, lah lek pas gondol niku nitenine dugi nopo, Pak? Dugi untu wae. Oh, saged dugi untu. Nggih. Oh, berarti ningali sapi ngemanak niku selain dugi sungu untu nggih saged. Nggih. Nggih umure pun kathah ningali untune pun rampas napa dereng.
Pak tapi lek niki kan katose sanes sapi Indonesia nggih, sapi dugi luar. Terus lek sapi-sapi dugi luar niku lek didamel nyambut gawe gampang mangap apa, Pak? Nggih ngungsrong. Ngongsrong nggih. Nggih. Siji kali putih Siji niku, kali terus kali napa? Blateran niku nggih, siji nggih. siji niku sapi tani ngene iki. Heeh. Lek sampean nyambet niku singen lek didamel niku senenge sapi jenis napa, Pak? Lek didamel. Blater niku Mas. Oh, blater ya sing sikil putih niku. Nggih, niku ten sawah. Kok enak. Purun teng Tegil. Purun. Oh. Niku terus wonten tiyang ngomong, Pak. Terus lek sapi blater niku gampang anu, sikile gampang apa? Rancat. Oh, gampang luka aja. Nggih, gampang pincang. Oh, lek teng tanah kering. Nggih, ten tanah kering gampang pincang. Tapi lek di tanah basah mbok jero. Nggih. Nggih. Terus napa niku, Pak? Dereng papak niku pun mencolot nggih lek sapi niku. Nggih, ten tindakane enteng. Oh. Oh, jane bener ah, Pak. Niku lek teng tanah kering niku gampang luka. Nggih, gampang rancat sikile. Gampang pincang. Ngoten nggih. Boten tawar barang atos-atosan. Oh, didamel mau teng watu ngoten ae kadang Pincang. pincang nggih. Tapi lek di lemah. Lemah. Waduh, terus oh berarti bener nggih, Pak. Nggih. Ngoten nggih. Nah, matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Ngobrol-ngobrol pagi lah. Nggih. Ini sahabat Kanyawara ngobrol-ngobrol pagi. Saya ini mau nyari teman Cak Nggih. Kus, kok nyasar ketemu kandang yang sudah saya lirik lama untuk saya review. Kandangnya Pak Sugiri. Nah, demikian sahabat Kanyawara video kita kali ini di kandang Pak Sugiri, Desa Langlang, Kecamatan Singosari, Kabupaten Malang, Provinsi Jawa Timur. Saya akhiri. Wallahu muwaffiq ila wa mudhariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.